Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa bi sanadil muttasili ila al Imam Syekh Al-Amiriti rahimahullahu taala wa nafa'ana bih. Babu ummil waladi utawi iki kupap mertelaaken amat mustauladah. Wa may yata' qinnatahu fatahbali bi wad'ihi aw ma'ihi almustadkhali. Tasir bi wad'i hamliha umma walad in bana khalqu adamiyyin fil walad. Wa may yata' qinnatahu utawi sapane wong iku lamun wati sapa man qinnatahu ing budak wadone man fatahbal mongko meteng sapa qinnah biwatihi sebab watine iku man au maihi atawa manine man sifate mani al mustadkhali kang dilebokaken tasir mongko dadi sapa qinnah biwati hamliha kelawan ngelahirakan wetengani kinnah jadi iku umma waladin iku amat mustauladah inbana lamun pertelo opo khalku adamiyin opo kedadiani al adami fil waladi ing dalam anak ingatan ya budak niku macamnya kadah. Ana budak mukatab kados winginane wonten budak mudabbar wonten malih budak muba'ad wonten malih naminipun budak biasa kin ngeten iki jengene. Lah kita juga sering krungu wonten budak sing jengene napa umbil walad atawa amat mus au amat mustaulada. Lah amat budak wedok niku saged dados mustauladah niku nak pancen dikumpuli karo sing duwe lan terus meteng barang pun meteng terus babaran sing dilahirno pun metu rupa menapa pun rupi manusa atawa dereng rupa wong utuh ngoten tapi pun tampak asal kedadiane al adami. Lho nalikane amat sing dikumpuli karo sayyite kok terus ngetokno anak nggih mbon utawa tanda-tanda napa al adami niki berarti mpun dadi mustauladah mpun dadi mustauladah nak ningali saking dawuh au maihil mustadkhali dadi mustauladah niku ora kok kudu dikumpuli dijimak tok mboten. Hatta umpama manine sayyid niki dipendhet terus dilebokno tengene napa virgine amat kok nampik terus hamil metu napa anake nggih tetep anake naminipun napa terus kiambake niki nampik ngahirno nggih tetep jengene napa mustauladah. Lho nalikane amat niki wis dadi mustauladah iku terus piye mungkin insyaallah wonten keterangane. Jadi ini berarti nak dorone iki mati langsung kiambake dadi napa merdeka niku faedahe dadi mustauladah. Lantas sih wonten pinten-pinten hukum ingkang timbul saking keistiladane amat. Setelah amat dadi mustauladah niku hukum napa kemawon ingkang terjadi atau ingkang timbul termasuk ini iki. Wa ba'da dhali sayyidil ijarah wal arshu wa tazwiju wal i'arah wal watu wa istihdamuha bila syubah la bay'uha wa rahnuha walal hibah. Wa ba'da dhali lan ing dalem sa'usi iki dadi mustauladah li sayyidi iku tetap kedua sayyid al ijaratu utawi nyewano. Lho setelah amat niku jadi mustaulada sayyid ini tetap pancet kena nyewano jadi terus amati disewakno nggih kenging mboten napa-napa
wal arsyu lan tambelane jinayah, maksude arsy iku upamane terus amat mustauladahe dicatoni kalih tiyang. Kok terus sing nyatoni wajib bayar arsyu niku arsyune nggih mungkin dimiliki kalih sinten sayyide. Niku maksudipun wal arsyu. Wa tazwiju lan kakawinaken. Ya begitu juga sayyide amat mustauladah niki kenging ngaweno amat. Jadi amat wis dikumpuli kalau sayyide. Nampak ndek anak nggih, nampak babaran metu anake nggih. Lho niki lho mungkin setelah dadi mustauladah kaya ngeten iki sing namine sayyid kenging punya hak ngaweno walaupun amate niki mboten purun. Yaitu punya jenenge hak-hak napa ijbar. Niki maksudipun wal arsyu wat tazwiju. Dadi kenge ngaweno walaupun iku wis dikumpuli lan pun anak pun dadi napa mustaulada. Wal i'aratu lan nyilehno, kena nyilehno. Jadi amat niku kena disilih, disilehno. Nggih, tapi disilehno mboten krana diwati lho nggih. Tapi nek disilehno wong liya ben diwati niki mboten wonten sing ngengengaken. Terus ana isu jari Imam Atok ngengengaken niki kaule kaulil madsus. Jadi mboten bener niku dinisbatno teng Imam Atok, tapi sing mesti mboten kaya ngoten niku. Niku jenenge madsus. Memang sering para ulama niku kadang diisokno ngeten, tapi mboten niku banget seringe. Mulane juga kita harus mukobalah atau kita kudu neliti teng kene kitab asline. Napa meneh namine pun kaul sing hubungan kalih madhab lintu. Niki kita kudu memahami sangat, kudu awas hati-hati aja sampai kita niki langsung oh iya yo ya yo mawon keranten wonten istilah madzus. Al Imam Atha dipun isoaken jarine ngenekno, nyilihno amat krana dinapakno diwati niki mboten. Qala wal watu wastihdamuha bila syubah. La bai'uha wa rahnuha walal hibah. Wal wat'u lan wati. Artine sayyiti amat mustauladah niki kena wati. Mboten napa-napa. Dadi setelah mustauladah diwati meneh mboten napa-napa. Lah namun dikawin mboten kena sayyiti napa wati. Wastihdamuha lan jaluk laden iku amat mustauladah. Jaluk laden nggih mboten masalah. Bila syubahin kelawan tanpa piro-piro syubhat atau serupa. Kena sedaya niki. Jadi setelah dadi mustauladah karo sayyid tetap dikengen ngladeni, dikengen masak, dikengen niki, hukume mboten napa-napa. La bai'uha ora adul iku amat mustauladah. Wa rahnuha lan gadekaken amat mustauladah walal hibah lan ora paring. Artinya diparing wong liya. Nah niki lho sing hukum sing berbeda. Jadi setelah amat niku dadi mustauladah mboten kena didol. Saderenge dadi mustauladah disadi mboten masalah. Tapi nek amat mustauladah mboten kena disadi. Nggih mboten kena digadekno. Sayyite ndhe utang terus dibae amat mustauladah digadekno mboten pareng. Begitu juga mboten pareng dikekno teng kene tiyang lintu. Wa in talid min ghairihi fa najluha min az-zina aw min nikahin mithluha. Wa in talid lan lamun nglahiraken sapa amat mustauladah min ghairihi saking liyane sayyid fa najluha mongko utawi anake amat mustauladah minaz zina sangeng zina au min nikahin atau sang nikah iku mithluha iku ngupamani amat mustauladah iku ngupamani amat mustauladah ngeten maksudnya. Wonten tiyang gada amat dikumpuli akhir nampe dana niku kan wau jengene napa mustauladah. Lho setelah ndekne dadi mustauladah tibake dikumpuli karo wong liya mboten dikumpuli karo sayyite. Dadi kumpuli piye? Ima lewat nikah ingkang sahih atau lewat napa zina. Terus dhanak pisan. Anake iki napa hukume? Dijawab te mriki anake mithluha. Anake padha karo mboke. Berarti dadi mustauladah pisan. Nak dadi mustauladah pisan kok terus sayyite mati? Berarti amate nggih merdika langsung, anake nggih napa langsung merdika. Kula wangsuli.
Jadi kalau ono amat mustauladah kok terus dikumpuli kalih tiang lintu lewat jalan nikah yang sahih atau lewat nopo perzinahan kok terus danak niki anake dihukumi padha karo mboke. Maksudnya anake dihukumi padha karo mboke berarti statusnya nggih dadi mustaulad. Kaya ngoten hukumnya maksud kula. Artinya piye nak sayyite mati nggih langsung hukumnya dadi napa merdeka. Niku maksudipun wa in talid min ghairihi fa najluha min az-zina au min nikahin mithluha. Au kinnatan li ghairihi zana biha au fi nikahin fabnuha li rabbiha au syubhatin ka dhannihi zawjiyah au hurrafi tazwiji bil hurriyah au kinnatan atawa wati ing budak wadon li ghairihi kang tetep kedue liyane wong zana biha au fi nikahin zina sapa wong biha kelawan iki kinnah au fi nikahin atau ing dalam nikah fabnuha mongko utawi anake iku kinnah iku li rabbiha tetep kedue wong sing duweni kinnah kedue wong sing duweni kinnah. Dadi ngeten maksude na ono wong kok wati no amate wong liya nggih watine kumpule niki kumpul zina atau kumpul kanthi nikah ingkang sahih niki anake berarti status nggih budak lan iku milik sayyite. Contoh Zaid duwe budak jenenge Laila ya bon tiba Laila niki dikumpuli karo Umar dinikah atau dizinahi danak tibae iki anak wae sapa anak nggih tetep wae napa Zaid niki maksudipun au fi nikahin fabnuha li rabbiha lana iku tembunge wae sayyidi amat berarti maknane anak ini nggih dadine napa bu budak au syubhatin atawa ing dalam wati syubhat kadzunihi kaya nyonone iku wong sing ngumpuli azaujiyata ing kebojoan au hurra atawa dibujuk sapa wong fitazwiji ing dalam ngawin dibujuk bil hurriyati kelawan merdeka fafaruhu hurrun nasibun harramah kimatahu fil hali sayyidul amah fafaruhu mongko utawi anake fafaruhu mongko utawi anake iku isi wong sing ngumpuli iku hurrun iku merdeka nasibun ingkang anduweni nasab maksudipun dadi merdeka yang duweni nasab sing apik niki gharramahu gharramahu nempoi ing iki wong sing ngumpuli qimatahu ing aji kertane walad atau farok fil hali ing dalem sak nalika sapa sayyidul amah sapa gustine amat maksude ngeten nak wonten tiyang kok wati amat watine watine apa syubhat wonten tiyang wati amat wati syubhat dikira bojone tibae amate wong liya lha ngaten dadi wonten tiyang turu gemledak oh bojoku dhewe tre barang dikumpuli tibae salah alamat lho amat tibae amate tanggane gledak teng mriku nampek ndanak lah niki wis anak ini jadi merdeka, nopo anak itu tetap jadi budak. Jawabannya anak itu jadi merdeka. Lawang sing ngumpuli lewat wati syubhat niki kudu nempoi karo sayyidi amat nempui regane. Jadi upamane anak iku budak regane piro niki sing wati syubhat wau kudu ngwa ikimah tinggine sinten tinggine sayyidi amat. Niki masalah pertama. Masalah kedua wonten tiyang diomongi ngeten upamane kowe gelem ngawen entuk fulanah iki. Oh, jare wonge fulanah iku apa merdeka apa amat? Oh, merdeka aja kuwatir kowe. Wis dikawin tenan. Setelah kawin dikumpuli jedet hamil tibae ternyata niku mboten merdeka, amat tibae. Jadi ditipu ya mbake, hurra bil hurriyah. Ndak anak
anak ini kaya nopo hukume budak nopo merdeka? Jawabane anak ini dadi nopo merdeka kranten ngiktibar kali iktikot sing wati kalau wau. Wong wektu wati kiambake duwe iktikot nak wong wedok sing dikumpuli nopo merdeka. Dadi anake nggih merdeka, cuman nggih sami kiambake nggih wajib ngenti aji kertone anak kalau wau dumateng nopo sayi Sayyidi Ahmad. Jadi niki wonten masalah kali hukume padha. Masalah setunggal tiang ngumpuli Ahmad tapi lewat wati syubhat. Nomor kaping kali tiang ngumpuli lewat pernikahan sahih tapi tertipu. Jadi kiambake ngomongi gawe perkawin napa hurrah, tibake napa niku Ahmad. Lah dalam surah kali niki sedaya Ahmad apa anake dadi hur lan sing wati sedaya kudu nempo iki mae dumateng napa sayyide. Wa may yata' raqiqatan mankuhatah aw bishribahin thumma sarat linnatah falwat'u lam tasir bihi umma walad qat'an wala bishubhatin fil mu'tamad. Wa may yata' raqiqatan utawi sapane wong iku lamun wati sapa man raqiqatan ing budak wedok mangku hatahu ya wadon sing dinikahi iku man au bistibahin atawa kelawan istibah yakni napa seru serupa sumasarat moko kari-kari dadi sapa raqiqah dadi iku kinnatahu budak wadone man yato falwatu mongko utai wati iku lam tasir iku ora dadi sapa raqiqah bihi kelawan sebab wati ora jadi iku umma waladin iku umi walad qat'an kelawan pasti ay bila khilafin wala bisyubhatin fil mu'tamad lan ora kelawan wati syubhat fil mu'tamadi ing dalam qaul sing mu'tamad fil mu'tamadi ing dalam qaul sing mu'tamad. Dadi maksudipun ngeten pun wonten tiyang nggih wati teng amati teng amat ngoten lho mboten amat teng amate wati teng amat wati niku nggih ngumpuli jadi ana wong ngumpuli amat lha apa kok dikumpuli ya mergo wis dikawin karo ndekne ngoten critane dadi Zaid iki kawin to amat amate dikumpuli ngoten pun utawa Zaid ngumpuli teng amat tapi wati napa syubhat lah subhanallah barang bar dikumpuli hamil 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 dana lebaran pun dana tiba amati wong liya kan iku terus kali kiambae dipun tumbas niki setelah ditumbas apa jadi mustauladah napa mboten jawabane mboten falwat ulam tasir bihi umma walad mboten napa kok mboten keranten kumpul sing nampak ngetok anak-anak wau terjadine amate dereng dimilih miliki. Jadi watine Sayyid terus nampek ndanak nggih. Niku iso dadosaken amat dadi mustaulada, iku nak pancen amate wis dadi milike. Tapi nak waktu iku amat dikawin karo ndekne dikumpuli nampek ndanak bariku terus dituku, nggih. Niki mungkin setelah dadi milike amate tetep mboten saged mustaulada. Mergane terjadine wati kala wau qoblal milki. Teng wati syubhate nggih ngaten. Wonten tiyang kok wati syubhat ing amat. Setelah ngoten nampik hamil nampik babaran bariku dituku. Niki wati syubhat kala wau mboten saged ndadosaken mustauladahe napa amat. Niki sing dimaksud falwat ulam tasir bihi umma walad qat'an wala bi syubhatin fil mu'tamad. Wa haitsu asbatna lahu iladaha famata anha balaghat muradaha bi ayyazula riquha fatu'taqa qabla alwasaya wadduyuni mutlaqa. Wa haitsu asbatna lan sekirane netepno sapa ingsun lan sekirane netepno sapa ingsun lahu iladaha wa haitsu asbatna lahu ila daha famata anha balaghat muradaha lan sekirane netepno ingsun
iladaha lahu krono are iki wati nggih. Iladaha ing mustaulati iku amat. Famata mongko mati. Ngasih. Wahaitsu isbatna lan sekirane netepno ingsun lahu maring sayyid ngoten nggih. Iladaha ing mustaulati amat. Famata dadi lahu li sayyid. Famata mongko nuli mati sapa sayyid anha sanging amat. Balagot mongko tumeka sapa amat muradaha ing perkara sing dikarepno amat. Bi ayyazula kelawan yen to ilang apa riguha kebudhaane amat. Fatu'taka mongko dimerdekakno sapa amat. Qablal wasaya ing dalem sadurunge pira-pira wasiat. Wadduyuni lan pira-pira utang mutlakon hale mutlak. Dadi maksudipun ngeten. Nalikane amat niku pun dadi mustaulada. Kok sayyite terus napa ma? Mati sayyite niku sing duwe niku lho. Kok terus mati? Niki berarti langsung amati hukumnya napa merdeka. Bahkan merdekane niki sak derenge wasiat, sak dereng utang, mutlak wis. Jadi mboten diiktibar dari thuluts atau napa mboten. Contoh kayak ngeten. Ana wong duwe amat, nggih. Amate dikumpuli nampak ndak anak jedet pun dadi mustaulada. Barang ngoten sayyite niki badhe mati atau pas mati gak duwe apa-apa. Duwene wasiat. Wasiat iki engko bondone diwasino nok kene, ana catatan meneh diutang macam-macam. Ha, wis sakniki. Iki ya apa? Apa merdekane amat mustauladah niki nunggu nak wonten turahan. Turahan bondone sayyid setelah digawe nyaur utang. Ditokno kangge wasiate napa mboten? Jawabane mboten. Langsung merdeka. Masalah urusan kok dhuwit sing turan niku iso cukup kangge nyawuri utang atau mboten niku mboten menjadi masalah. Pokoke langsung merdeka sayyite mati. Lain karo sebagian budak lho nggih. Nah, sebagian budak kan ana wingi mudabar dipun terangaken mudabar niku merdekane min sulsihi. Lah ngoten wingi. Fa'idkuhu matahalak min sulsihi. Lah ngoten. Tapi nak amat mboten dari sulus. Jadi kapan sayyite mati mumpun kembake merdeka. Cek sayyite niki duwe wasiatan atau duwe apa atau duwe apa sepokoke kapan mati nggih mun langsung apa merdeka niki maksudipun qablal wasaya wadduyuni mutlaqa. Wa tamma nazmu ghayati taqribi samaituhu nihayata tadribi abyaduhu alfun wa humsu alfi wa zid alaiha ruqa'u syril alfi. Wa tammalan sempurna apa nazmu ghayati taqrib apa nazam ghayati taqrib samaituhu ngarani ingsun. Samaituhu ngarani ingsun ing iki nazam ta arani nihayatat tadrib ing aran nihayatut tadrib. Alhamdulillah jarene Syekh pun niki nggih katam nazam matan napa takrib matan takrib sing pun terkenal barokah kaya ngoten sing mualife tirakat nampak-nampak dados khadim hujroi sinten Kanjeng Nabi nyaponi makome Kanjeng Nabi nampak wafat teng mriko. Memang nek diangen-angen niku kabeh napa-napa niku kudu ditirakati. Kita takrib koyo ngeten iki manfaate. Koyo ngeten iki barokahe. Pinten sing nyarai? Pinten sing napa hasiai? Niki krana nggih mboten lepas saking napa tirakate muallife. Lan lagi ittisale muallife kalih Kanjeng Nabi sallallahu wasallamu alaihi. Nyaponi teng makome Kanjeng Nabi. Kula sering matur teng panjenengan, wong niku nak kepengin mulya kudu sambung kalih Kanjeng Nabi. Kudu khidmah kalih Kanjeng Nabi, kudu lumadi kalih Kanjeng Nabi. Lha apa kira-kira sak mangke kita niki saged khidmah? Wong Kanjeng Nabi niki pun sedo. Kanjeng Nabi pun mboten wonten teng alam donya. Alhamdulillah tasih saged. Tinggalane Kanjeng Nabi kathah. Hadithe Kanjeng Nabi ribuan hadith sing ditulis sing didadekno kitab kata Sahih Bukhari Sahih Muslim niku jenengan ladeni jenengan khidmai jenengan waca jenengan napa sebiarno teng kene umat niku termasuk sedaya jenenge khidmah dumateng Kanjeng Nabi niku sedaya jenenge khidmah teng agamane Gusti Allah Subhanahu wa taala.
nak panjen sampean purun kaya ngeten niki insyaallah wis mulya fi dunya wal akhirah. Mergane sambung kali sinten Kanjeng Nabi. Lain karo wong sing khidmah kalian sinten kali Cina, kali tiang kafir. Nggih mboten mulya. Agama ilmu sing sambung kali Kanjeng Nabi jenengan khidmahi niki sing jenengan mulya. Niki mumpun mboten usah mamang meneh jenengan. Kanjeng Nabi nabi jenengan. Jenengan duwe agama kok Kanjeng Nabi semerapi. Mosok tesih ragu mawon. Tentune mboten badhe ragu kemuliaan nggih temriki. Kaya dawuh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, kita niki alhamdulillah dimulyakno kelawan Islam dari Sayyidina Umar. Setelah kita mulia dengan Islam, mosok Islam kita tinggal. Saiki kita perlu ningali sejarah, ningali ana apa sahabat, ana apa para tabi'in kok mulya. Jawabane mboten wonten kecuali satu, keranten nyekeli agamane Gusti Allah taala tenanan. Nyekeli syariate Allah taala tenanan. Tapi barang pun kendo, akhir kemuliaan niki morong guri nggih napa ijal. Lah niki alhamdulillah kitab Matan Takrib dinadzom menika kalih Syekh Al-Amriti. Syekh Al-Amriti pun terkenal sekali dalam masalah fanadzom. Pinten kitab sing dinadzomno? Tahrir dinadzomno yaiku At-Taisir nadzom At-Tahrir. Warakat wa Imam Haramain dinadzomno nggih. Al-Ajrumiyah nggih dinadzomno. Niki Takrib nggih dipun nadzomno. Sedaya nadzome wenak. Dan tujuane panjenengane nadzomno niki ora krana apa? Gampangno teng santri-santri. Kersane santri niki apal kabeh enak. Mergane nek duwe apalan niku teng pundi-pundi enak nggih. Ditakoki wong nok bis ya eling apalane jawab ngoten. Teng pasar kok ana wong takok ya eling, wah saya imriti gol gada wa gada. Wah, Syekh Sapa Fulan Ibnu Ruslan dawuh ngeten enak. Niki mulane digawekno nadzoman jenengan kersane napa? Ngapalaken nadzom tuhu musahilan limis li nadzim nadzom bin gampang. Abiyatuhu alfun. La nadzoman niki disyarahi kalih Syekh Al-Fasyani. Nggih, namanipun Tuhfatul Habib nadzom napa syarah nadzom napa At-Tadrib niki. Cuman syarahe modele mboten tahlil lafzi. Langsung pi maksude langsung pi mboten ngikrobi mboten niki. Wong syarah niku anjen nggih macam-macam. Syekh Al-Fasyani sing nyari Zubat inggih menika mawa Hibus Somad. Lan syarah niku akhiripun dipun ringkes kali Syekh Hasan Habannakah dipun dadosaken taklekan gedhi-gedhi niki langsung ditambahi sampeyan sakit ngambil beberapa faedah saking taklikanipun Syekh Hasan Habannakah. Kaya dene masalah wingi, masalah wong wedok, masalah niki Masya Allah taklikan azim nuduhna teng kuwate imane, kuwate takwane Syekh Hasan Habannakah. Dadi saniki kitab mun sae dihiasi meneh ibarat kilatah minaz zahab murassah bil fiddah. Wah Masya Allah kitab wis sae isih disepuh dikek tretes kelawan mas kelawan seloko meneh. Dadi nambah-nambahi sae nurun ala nur, cocok antaraning dhuwur kalih napa ngisore. Abiyatuhu utawi piro-piro bete iki nazam ghayati takrib. Iku alfun iku sewu. Saidik kok cuman sewu. Isih ditambah sidik meneh wa humsu alfin. Lan sepro limane sewu. Wazid lan nambah ono siro. Alaiha ing atase alf lan humsu alf rubu a usyril alfi ing seprapate sepro puluh sewu. Niku temriku dipun takleki kali Syekh. Kada fin nusah allati bi aidina wa alaiha berarti fa majmuul adad 1220 bait. Tapi nalikane diteliti waladul addi wal fahsitam wajadtu abyataha 1220 baitan 1220 mboten ngantos 1220. Mungkin jadi syekh fal alla syatr tsaniyah min al bait niku ibarate wazid alaiha khumsa asyril alfi atau usyril alfi ngaten. Ora rubuk tapi napa humsa. Tapi walhasil kaca sithik nak arah 1200 apa sih pinten 1200 selawe iki 1220. Lah niki nak jenengan jatah tiap dinten jenengan apal gangsal mawon. Ha, nah, 5 bait ya. Niki mungkin 10 dina 50. 20 dina 100. Saulan berarti 150. Mondok setahun dol mon niki. Lah ngoten. Kenah lempun. Jadi mboten usah kakeh, sedina pinten? Gangsal. Gangsal ditelateni 10 dina berarti 50, saulan 150. Lah setahun niku 12.
Berarti saiki 150 ping 12 wis turah, nggih. Wong 150 niku masyaallah wong lagi 10 wulan mawon pun pinten? 10.500 nggih. Isih turah loro kanggo murojaah pas pun mulih mondok setahun wis apal nadzam taghrib. Tahun sing apine nadzam subat. Oh, 3 tahun fikih, mun wis beres kabeh. Lah pitung patang tahun kok ora entuk, salah dhewe wong turu wae. Turu sampai 10 tahun ya pancet jengene turu. Kala anten ora ana perkara sing garai wektu entek, mboten wonten faedahe kaya turu. Ini penyakit, Bu. Ya Allah, kapan wis kena penyakit turu ilang kabeh wis. Nazmul faqir syarafil amri dzil ajzi wa taqsiri wa tafriti. Nazmul faqir jadi badal sangka nazmu hayati takrib. Iyo nadzome wong sing butuh. Rupane sapa Asy-Syarafi Syekh Syarafuddin. Niki jenenge ali nak cara Muhnil Labib jenenge Al-Nabo kegenten sange mudhofi ilah. Merga asline Syarafuddin. Kuatah ngeten iki disingkat. Jadi upamane jeng-jengen wonten din-dine niku disingkat Nadzmus Syaraf. Jadi Syarafuddin Al-Amriti sing masyhur bi fathil ain. Tapi kena diwaca kasrah ngendikan sebagian ulama. Dzil ajzi kang andweni apes wa taksiri lan sembrono wa tafriti lan ya sembrono. Ya Allah, wong koyo ngene ngalime ngaku masih lemah sembrono. Falhamdulillahi ala tamamihi thumma salatullahi ma salamihi. Falhamdu mongko utai puji iku lillahi tetep kagungane Allah ala tamamihi krono sempurnane iki nazam. Thumma salatullahi mongko kari-kari utai rahmat ta'zimi Allah ma'salamihi serta salami Allah iku ala nabi ing atase kanjeng nabi wa alihi lan kaulawargane kanjeng nabi wa sahbihi lan sahabate kanjeng nabi wa tabi'ina lan biro-biro wong sing anut thumma kulli hizbihi mongko kari-kari sekabiane golongane kanjeng nabi niki mbon. Niki apa iku jenenge istilahe nadzome ditutup kali selawat kali hamdalah. Mereka ini perkara sing mulai nengake solawat, alhamdulillah. Akhirnya dipungkasi sami, insyaallah tengahnya juga makbul. Mereka ini solawat niki mesti makbulah. Mosok Gusti Allah badhe nampa solawate tok tengahnya mboten ditampa. Mulane dados pengadatane para ulama menawi ngangkit kitab teng awal nggih dibibiti solawat, teng akhir nopo solawat ben dipun tampi. Niki alhamdulillah, semoga-moga mawon. Gih kita sakit ngamal lo, sakit faham gih. Mugi-mugi ketok barokah lan manfaati. Barokah teng santri sedoyo, barokah teng pondoke, barokah teng sedoyo keluarga. Ayo ngatam lo sing setunggalih.